Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus guys, mak iki ro aku nek mangan iki kok gage nek nyandek HP. kita sokan lontongnya piye, Mbak? Ah, pengen ayo kan. Kau wenyil-kenyil inuk ngono ya. Lontongnya nek gawe kau wenyal ngene. Sawapi ya. Dresel cilik ora usah nganggo anu ya, Mbak ya, cetakan ya. Iki ndek iki kayak lontongnya kebeneran tahun iki ya, Mbak ya. Sing dhisik mak kebeneran. Gak kebeneran nih marah apa, Mbak? Ora ditutup, maksudnya gak tak tindai. Iya to, Mak. Tak tindai ki mau biasa-biasa ya, gak nganggo Layah. Lah kuwi tak tindai layah kan ora mumbul. Lah, kuwi taneke kuwi. Nek langgek pisanan kan kudu dianu Mbak, ditutuk ditumpangi. Nek gak ditumpangi mumbul. Pare ketimpul ngono. Dadine ndekne gak dadi beras. Ndekne cek randuk dadi beras. Sambele nyasar ngono to, kok nggo. Iku akeh, Mak. Nah, Gampang ngono sambel lontong aja. oh. Dene uga mbek jangan ngantekan. Uga mbek jangan Lah wis, cara menang ganti liyane, Mak. Wong enak sambel dimanfaatkan. Ker. Ketok winuk ngono ta. Ayo, Mak, mangan. Petengku marek iki mbakku mbok kon mangan ae terus piye lah aku. Buat mangan wae. Wah, lah aku mau merem nunggu ronda sediluk bingung ya. Aku lah nek laler ku lho. Laler ijo ki mergo nek nempel ngono langsung dadi anu. Ndok. Mak iki anggere terus tangi terus bingung golek apa sing opo. Bingung nih Mbak aku. Anggerku Nyawaku rung nemplek, Mbak. Bingung aku sam. awan. Mbak Rapamu wis mangan? Arep sedih. Ngene. Mbak, aku mau wis sholat. Lali. Mesti ngono. Wis pokoke iki nang kene terus aja ngaleh-ngaleh. Kok desa merah. Itu wis dicatat kalau malaikat pencatat danyang merah. Wis mangan butuh. Wis mangan wis nguyuh ngising nang kene. Tapi ye. Wis Malah enak dene mbek nang Mah yo. Pak Marek ora nang omah ki padha jajal hitung. Mulai berhitung. Kok sakeh nang kene iki lho. Lemah tamer menek teko bengi kok. Pamane 5, ditung. 5, 6 ya, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Piro kuwi? 19 jam. Nenggonku mau pirang jam tak giecek wis anak. Lah kok melek mata mak ya 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5. 11 jam le diamput kowe kok muni sasate nang kene iki lho jake kok Kadang ngene lho, Mak. wong udene awan tok. Bengi lah rasa mbok merem mbok yap-yapan kono nayo kowe. Bengi mergawe ae. Oh, ya ora dolan nggone tanggam kono ngopi apa-apa, uka-uka. Ora sedina ki aku ya nang omah ae kok. Ngono. Piye kowe iki? Lah kowe nang omah ngono iki nek awan lha apa jar mesti kowe? Alah adol omong. Kowe pamane esuk wis mergawe ya, bar mergawe. Terus lah apa kowe? Deknane nang Mah ke Mak yo. Mbok critani piye? Jenengan Mah telepon ke lho yo. Sik tak kek tripod Lin. Ngene sik iki tripote. Piye? Ndek inangane piye, Jal?
Oh. Sama. Foto pertama kan ya bahal. Terus? Terus ini jenengan ada suri kayak kan hampir lipat kayak pokoknya. Terus foto kedua nang rawuh. Sampai jam 2 jam 2 agak mendekat. Ketiga mbah nake. Terus? Mbah tak sambil masak. Saiki kan mbah-mbahku kena disambi. Muka mbah tok. Oh, enak. Sambil masak ya, Mak. Aku kan masak apa? Jangan asem, nyambel, goreng balon, goreng tempe. Barang ngono wis baru mbah-mbah bar masak. Terusan anak-anak takon adus, takon sarapan, aku terus budal adus. Tuh, mbok lerno begini. Sik to Mak beratus. Beratus sarapan ya Allah Mak, ya mergawe kabeh beratus sarapan ki suger Mak. Barang ngono. Matenge warak to turu kowe nang kamar mbok lerno ngono bojone. Anak-anak melek Mak. Sikile dia. Ngene-ngene itu. Sik. Kan poso kan gak pada mangan. Nek poso ki yo ora apa-apa. Iya ora apa-apa mak tak maksud iki gak patek mangan maksudnya yo gak kaya biasane nek gak poso ngono kan kramase kan jam 3 Mak. Lah nek kuwi kan jam-jam 5 ngono kan kramas. Nek kono buta yo nyoh. Ngono ki tapi dene jam 3 ngono wis keramas, Mbak. Lah aku urung wakbar urung keramas, udah keramas ngono. Gamput poso-poso aku kaya ngelerno aku ngono. Tapi yo ora mendino, paling satok lho poso, paling wis rada ngeteter. Masukku kan ngono ae Mak. Terus Masukku kan ngono. Lah kuwi bar mangan lumah lamah nang TV. Oh enak ya Allah Mak, turu Mak aku. Turu yo. Jenengan ribet nang kene aku turu nang omah. Alah barang ngono. Aku tak ceritani aku Iya. yo. Aku kan turu ya Mak. Terusan baru kuwi terus aku tangi jangan telepon ke jam piro aku kan lagi tangi Mak jenengan telepon ke. Hampir jam 11 pas jam berapa Kak? Sekitar jam 11 Mak telepon. Itu setengah angit engko sebagai setengah hari lah ngono yo. Aku iki jlebut kae. Terus piye? Jam 11 jenengan telepon ke aku lagi tangi. Cek lemes rasane nyawaku ora ngumpul rasane iki. Terusan Mak telepon ke. Ya Allah Mak, benjing ayo Mak ayo. Aku cek lemes bar turu. Nyawaku ora ngumpul. Terus ya wis sesuke budal mergawe. Udah kuwi ora mergawe ndara dhuwit ndara. Aku ki nek mun sesuk ki ya sesuk Mak. Maksudku kan iki kan aku ya mbah nakah. Terus yo wis mau sedina coromno kan ki aku cara agak metune kan ya sedina kuwi ngono Mak nek diingi-ingine kan tara ya metu. Bodo. Coba tinggal. Apa bodo ya? Aku wis tok ya bodo, wis bodo ya. Wis santai sore jenengan cek iklan kae. Wis tok tak ceritani ya bodo. Pokoke bodo. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Baik. Subuh tangi. Wis ngono-ngono klambi. Resik-resik nyapu. Ngarep guri. Kan pe bodo nek tamu akeh. Resik-resik kamar. Ngepel. Salatku klendrang. Teko kono wis Allah. Ya Mak. Akbar. Allahu Ya Allah. Akbar. Salat sak rakaat. Aku ya tak bacono dhewe. Ya Allah Mak. Goro-goro penggawean mau. Kulo ngisah-isah. Iki ora sempet nganuni WC.
adus karo maksudku aku wis adus karo taksi ngono ae wis ngono. Mak carane ngono ngger tak tinggal, guys. Uga usah khusus karo ngono gak. Aku ngeratus wis karo nikape. Wis kuwi. Iku ngantek keri. Wis. Bengi blangkrah neh lah tamu. Iya. Resik-resik neh. Apa le, Plek? Mas Harepi. Isine iki mau resik-resik tok. Apa ya, Plek? Oh. Mangan. Mangan ae. Lontong. Ndi? Hampir muang aja. Pak suka lho sore. Heeh. Itu ke api. Cek tak ngengi cek inuk len dong. Belum tahun kapan lho cek untuk tolong Lho, cek dulu kok. Bapak nom. Pira? Tidak kepisah. Cek inuk le. Rasane tidak menghilangkan rasa. Wah, Oh, cek mula 4 tahun ngarep cek tolong wis bareng ngono. Resik-resik sore resik-resik. Kayak neh kedua. Yes. Pak Am sing ngecupno. Jenengan anak randu pindune. Iya, randu budalku awan padha ae wis pergaweku entek wis kadang masak wis baru babah mak ya. wis masak wis apa kuwi wis kabeh aku. Wis resik-resik budal rasa-rasa randu. Terus neh aku merasa wis bodo ketiga nyerah. Wah! Dapat. Rada gede. Mak karo nyeteliko. Gawe ra panas ndae pun sawah panas ora karuan berai. Terus jeng-jeng nah. Sing paham mbur ki dhuwit iki akeh. Iki akeh. Pokoke mbur sik akeh ki Bukan mergawe. mergawe. Ngono. Percaya Mbak. Iya apa ora? Ora kowe ra aku nek ketok duwe dhewe rodok tandon nak. Wong urip Pak rodok males ae yo. Ora kowe aku tok. Angger rodok tetandon kuwi wis rodok males. Ya wis terus saiki netral. Apa? Kuwi nganu guys. Telepon pertama Mae nganggo HP-ne Mae dhewe. Aku dadi selama setahun ki Mae ki lagi roh nomor HP ku lagi ndingi kuwi guys pasam. Ngono ki jare permisane Mbak Lina. Iya lho, Mbak. Andane iki lho, jare niku mosok ora gaptek aku ki ora patek seneng ya. Telepon kok dekat kaya apa ki aku ki telepone ora patek seneng. Kok Asal terus aku ki ndang dadi wong urip iki terus teleponan. Tetulan anan teleponan teleponan anan iki asam aku peseneng. Yo cekel HP tinggo mergawe tinggo upload. Wis ngono kuwi tok ngadep ngono kuwi ngersan. Ora kok cah saiki. HP tutulan anan HP tunggu sing di apa sing diomong apa. Alah. HP nan. Iya ya. Iya yang. Iya Abi. Alah. Lah yo. Ngono kuwi sing diomong apa? Jenengan Enak ora koyo ngono. Pak iki ki nek nang warung ki jenengan cekli HP. Dadi nek ana apa ki ayah ngono. Pak tak kandani cerita ki nang penjara. Tak penjara. Padahal ki aku ki kuwatirku kan ndek ini kan nang penjara kan nganggo HP-ne wong to, kancane gitu. Ku kan kancane tak kon ngandakno karo dekne duwe ijek ora. Krim. Ayah. Kalau ku ayah lah, penjara lah ya ayah. Tidak menghilangkan romantis ya, Mbak. Ya, ayah. Udah ora ayah lek dapet. Anu Pak, duwe ijek ora? Wah, suwe. Biasa-asokno kowe tak ada. Kok telepon ning matane aku dereni telepon. Lah aku ki nek kok dhuwit mijek apa ora ki biasa-asokno. Ya Allah, Pak. Bajingan ya tutup klekep ya wis. Ape terus ndekne gawe pirang dina seminggu. Njaluk dhuwit. Lah ya polik yo ngono lek kowe.
Kowe ditelepon wong dhek mijek apa ora kok kowe kok suaran kok ngasok-ngasokno wong kowe. Padahal kuwi jarak jauh ya, Mak yo. Jarak jauh. Jajane ayo penting ya yo, Mak iki Aku telepon. kok telepon japlek. Alah, ora sudi. Man. Lah aku nang Arab kono lho. Nek ndekno ora telepon aku yo ora telepon. Aku daren aku ngiron-ironi. Aku di pasam. Dia nang gak telepon rek mak endi le, mungkin telepon anake, gak telepon aku, gak terus aku ki terus dadi wong ki terus ayah nunggu Mekah ada apa ayah? Kabar pisan selama 12 dino kulo mbak 12 dino 14 dino kulo teko ya, nah aku tahu HP nan pek dekne. Yo gak. Anake omah, anake ditelepon, aku ngomong ya sak anakku. Gak tahu deh. Kejebut omongan telepon. Khusus carane khusus jenengan dhewe Pak ngono ki yo gak tau yo. Telepon-teleponan ambek bojomu niku pamane suwen apa? Dadi Mbak, kalau lontong teng mangan. Lho lontong kowe jos. Gudi, entong tong. Gak makan. Sambal pecel. Jasa gedangku juga aku matang ora? Iku lho Mbak. Mbak goreng. Yang ngisor apa niku ning ketoke, Mak? Cek kurang mateng. Sesuk digoreng ya, Guys. Aku diutang piro, diutang ora? Boten kae pun tak kae sing malahan. Lah aku ndok kae jarine. Wes kok kayak Pun tak kae. Ndambar mangan. Ndang mangan ambek anu. Entung. Aku tuku ae Mbah jangan mau kesel lah. Kok ulah-ulah terus. Tapi masakan wis masak aku nih tandur. Tandur. Gitu wae. Banyak anu masak gula kecap. Adang mungkin. Baru tandur, Guys. Kita mana enak mah? Enak kalau kok ijo sangat mangi wis. Yo wis. Gula kecap. Tak nduk. Nggih. Gula kecap. Tahu dong yo ijek kira blok-blok lontong. Aku dadi wong Mbak tenan enom ngantek tuwek mbok kongkon. HP-HP-nan iki gak senengi Mbak Bu. Wong iki. Aku ki alung ndang tatap muka, ndang wis ndang bar lho gaweanku. Walah. Wong-wongku ku enak, seneng, mbok rondo seneng. Seneng ambek wong lanang ceritane. Abi. Wisik Abi. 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 Ngene terus iki ngantek dicentel iki kan kudungan iki lho. Dicepit nang ngene ya. Ngene terus kok. Aku lah ngono iki ya teleponan terus ngono kuwi. Iya mak biasa. Omong ngobong. Ngono iki salah-salah ora sibuk ati betul. Mungkin ya Bayu. Kan Omongan sama wis tekan bahan. Dadi iki bahane iki sesuai jeluntrung nang Iki HP. Iya. Kayak ketambahan. Iku enek. Aku malah kancaku nemu. Mak arep boyak aku iki pokoke butuhku mergawe aku ora ngurus ngono kuwi ape kowe telepon ape apa ora urus aku ora patek ngurusi sing tak urusi iki telepon paling iki lho tekoki lipah lho mergawe apa duwe aku nomor lipah. Jadi nek Mbak Lipah anu cara mana anu ayo Mbak metu ngono iki sing telepon aku guys mak gak duwe nomor Mbak Lipah. Gah. Apa hubungan apa ngono. Wong kene wis enek. Lek iki sampamane cara Mbak Lina gak ape metu gak ape kuliah. Paling ya wis ngger Mbak Lina duwe ya wis. Ya wis aku ngeduwe ya wis. Arang. Aku iki mlane Lina ki telok aku. Ditelepon 1000 teleponan. Di WA angel tapi. Angel nek sing Lina memang ketoke kaya aku. Tapi aku tahu telepon nang Arifin. Nek jaman nom-nomane Mbak ngetak telepon kuwi jarang nyauri. Le sudah nek mak wis mati ora bakal telepon kowe le. Tenan kok mak iki nek telepone mbuh piye-piye iki mbok nang disauri. Oh iya mak iya. Tapi sing aku dhewe padahalan ya ngono.
Ngono. Piye jajal? Dan piye? Aku diterok Lina. Apa? Rene! Me apa? Oh, rasa Bu. Coblok ben. Coblok manukmu. Cok. Waplok misalnya apa tuh penekan yo. Waplok biasa ngar penekan tenan. Nek coblok engko bahaya. Iso apa ora sobrok ae. Ayo aja dirontoki lho. Aja menek. Iya. Anak bolongane ku Gua nek aku dhuwit. gothek nek bolongane ku enak lah nang samping. Sobrok aja menek. Engko nek ceblok engko aku tombo nek. Tahu Mbak ceblok malah nukokno. Tahu kae perasaanku ngantek ceblok, guys. Aku paling gak seneng Mbak tandane hobi-hobinan. Halo guys, mungkin nek gak seneng atiku ya tak sawuri gak aku. Anu gambar keliyane lho Mbak. Yo gak untuk gawean HP nanti seneng orang nek kowe iki kita iki seneng awi-anan be pacare. Awi iki je mari iki yo jiwane kan jiwa nom. Dadi iki je. Sik kecek nom Mak yo. Nah, aku kan wis enek HP Mak. Aku mbek Wis enek bojoku yo? iki wis enek HP lah, tapi HP ini sing jadul sing anu Nokia kuning ngono Tapi seneng, seneng ya. Nokia kuning zamane kae Mak yo ngono ki. Pulsa iki gratisane ki nek bengi. Jam 2 bengi sampai jam 5 esuk gratisan. Yo, mulai matamu. Gak bayar yo. Angger ya ngono iki mesti ki bakal bojoku ki sukar angel sulit kuwi iki. Sulit ya. Tersulit ya. Terus yang ngono iki. Lah tarae awan kan ya padha mergawene Mak Ayu kono kan bakulan ketaki dhisik kae. Lah matamu kok ora ngantuk kok ngepel kena mataku. Ya Allah Mak aku tahu Mak. Santean yo ngono iki jam 2 kan dhek telepon nek yo ngono iki cuma Mak golek gratisan. Santai jam 4. Lah dijajar dia ngomong apa Mak 2 jam iki Mak telepon wis. Jam 2 jam 3 jam 4. Wis yo aku ngantuk ape turu aku jam 4. Lah iso turu barang ngono bablas didodok ambek darahku. Didodok. Aku yo gragapan dadak wis padang ya wong ya wis meneng ae pokoke didodok ngono tok. Ya meneng ae wong terus kluntur-kluntur balik ngono. Batene nang ati. Wow, nang maling ngono. Nang ati batene ngono paling. Wong tara ya wis aku ya kan ya wis suwe manang kono dadi yo gak nganu ngono ya wis didodok dodok ngono ya wis. Aku jen ngono iki paling males Mbak. Santenan aku ki mulane anak-anakku ndek jaman ngono teleponan opo ngono ki andilina ngarang ae. Teleponan ambek kanca-kancane paling Jarang. WA. Ya wis apa nih? Aku ki malah gremeng ngene. Oh alah. Wis roh Lina. Andar yo wis pokoke iki cerita kopior guys wis ngono. Wis ngatus nang turu wis tak kon turu nang kene. Golek konten kok Mak, golek konten apa lho? Enggak mbak kontennya wis konten apa dari coba iki jajal kayak rekomendasi konten iki sing delok iki. Malah apik Repa. Ya ya. Iya. 11 piye Mbak jajal. Nggih iku Marah iki saiki iki yo marah yo kan dibagi to Mbak nunggu Facebook iyo wong saiki iki seneng anu lek pemirsa mendingan. Saiki iki seneng sing pendek-pendek. Tuwa-tuwa iki wegah. Yo wis alhamdulillah awake dhewe cek iso kerja ning Facebook kan ya muga-muga Facebookku aman ya. Nek ngenane yo kena apa? Pelanggaran mergo judule kuwi terlalu ekstrem ya gak boleh ngono kuwi. Yes. Sekarang kono kan aku sekarang rezekine nek ngono tak nganu teman-teman tapi tetep upload nang YouTube guys, tetep upload. YouTube iki mbok piye-piye tetep tak upload ngira aku mbok jagongan bebak, mbok mangan bebak, mbok biasa enek iki. Jenenge kontene wong tuwae ya opo guys. Sakjane iki awake dhewe iki cara menopolah kaya wong enom iki ya iso ya Mak yo. Lah engko enek sarurane iki lho ya Mak jenenge wong. Oh, ala jeneng wong wis tuwek iki piye jal. Tetep yo nganggo Aku dhewe bingung tuwek-tuwek ngono
digawe anu iso ngene yo iki. Kita explore mereka semua. Sing sitok ya sing sitok kae sirahe ngelu. Sing ngateme ya engko sing mbah kempret. Apa jenenge? Sibuk nek makan Sibuk sawah. sawah sing baru yo sibuk sing sumini kok yo sing sirahe ngelu. Lah sing deni kan yo sing nom-nom kan ngonten dhewe nggih. Yo wis konten saenake iki sing penting seger waras. Penting seger waras ya Pak ya. Ngonten manggang ayam. Wow. Kita jenengan Mbak. Coba Pak panggang ayam. Ya tutorial manggang ayam Lek Damis ya. Tunggu saja ya. Kamu kan belum tahu kan Lek Damis bisa manggang. Itu panggang ngaron. Terus dang, gak sah kayu, kan dek kayu. Saiki aku di kompor hok. Terus didang nang wok. Kompor bos. Iya bos. Nang bos kuwi kok dibiarkan nggo bos, nggo ngaron, Mbak. Terus dibakar ngaron, Mbak. Kan aneh sensasine bau-bau kuwi mang yo mak yo Iya. beda. Terus ditutupi godhong gedang, terus dikei dhuwure godhong jati, terus ditukup krepep. Walah. Mereka engko nek wis rupane semu-semu kuning, cuwocoki. Dicocoki terus Bumbune. digodhog kawur bumbu. Berarti meresap. Iwake digodhog karo bumbu. Bar digodhog karo bumbu terus dipanggang. Wolak-walik bumbune dibubukno ngene. Terus sing bumbu sing rada sapi mau dibubukno ngene. Walah, rasane panggangnya tidak menghilangkan rasa. Karena panggang yang dibikin di apa ngono ki Ngaron. wong-wong ngono kuwi kan jarang to nganggo ngono kuwi. Ngaron. Jarang. Biasanya kan iwake digodhog dhisik. Jadi rasanya kan wis ilang. Nah iki gak Mbak, rasane yo rasa iwak tenan asli ini. Cocoki neh. Wah, dicocoki neh kok. Ape ngalu bumbu kuwi yo, ape ngalu bumbu cocoki. Wah, Mbak yo ku manggang ngene 80 panggangan cepet. Iya perhutani, Mbak. Dadi kene ngaron ngono. Dadi iki pamane iki panggang yo. Ngaron yo iki tuku warung ngarone sing gedhi ngono ki yo, ngaron gedhi. Terus kene panggang terus neh tumpuk neh panggang terus neh tumpuk panggang terus dibalik neh. Disor terus diwalik to, terus disor terus ndhuwur neh terus diwalik neh. Ngono, dadine iso telu-telu, iso papat-papat. Karek ngarone gedhi. Besar apane iki mang yo. Kuwi mau. Mbak Yu kuwi ngger nek anu terus panggang ngono kuwi terus dimonthiki ngono Mbak. Kan ora langsung dipangan sitok. Dimenthiki tetep berbentuk sama. Iwake kuwi berbentuk sama dimenthiki. Pak ditek-tek ngono ki mang yo. Ketok-ketok. Diketok-ketok ngono ki Mbak Yu ku pinter, ngono nek ketoke gedhi ki lho Mes tak pekno. Korupsi Pak. Korupsi Pak maksudnya lah ya badine ya ngono mau bakul. Nek ketoke gedhi ngono ki dijepuk saiki gedhinya. Wah, enak Mbak. Ya Allah, Mbak Yu ku pinter masak. Mbak Yu ku kae samsuk men Mbak iso. Dadi mak iki yo cara keng niku keng Mbak Yu Mbak Yu ku pinter masak kok. Aku nek ana wong masak tak ingeti Mbak nek kae iki. Tek gawe opo ngono ki budi ngasemi gawe masak kecot, masak kodok, masak opo ngono ki yo. Ngiwang-ngiwangi Mbak, ngiwang-ngiwang dodol nek kae cilik iki sampe umur kelas 5 kelas 4 to. Aku sering melok-melok wong niku yo. Ngantel untuk panganan Mbak. Lah mak kowe anake akeh sapa sing kei panganan nek. Aku ngertak kletes dadi aku dimbui sego, dimbui jangan. Arep nulis arep. Pinter aku. Tenan aku cilik ki momen kuwi ketok kabeh ambek. Berarti jenengan ini jarang corno dolan-dolan koyo. Dolan aku dolan, tapi dolan mergawe, dolan apa sing tak temploki. Nggih, maksudnya mboten cara dolanan karo cah-cah Iki cilik-cilik. Kalau karetan juga kan biasa. Tapi di saat kuwi enek momen tertentu sing jenengan pengen sesuatu, pengen roh ngono yo. Ini wangi aku. Mulane bocah cilik kaya ara-ara ku sing terkenal kuwi bocah ara kuwi. Momene cilik roh ki yo
Memangnya yo bocah ki duwe aku dhewe. Duwe aku bocah ki momen iki iso eling ae ki nek wong aku eling ae. Kan gak enak kan kasih lek sing eling. Memangnya eling tenan yo kaya aku yang di eling waktu oke. Konten kopiar segera dengan segala Sudah segini dan bila ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.